Krik krik. Yo. Kula Pak Dalang. Nggih. Nggih. Oh Mas Dalang. Adik Dalang masuk. Kau terliki napa terliku? Teng ngarep panggung mriko. Loh. Ya ora ana sing nonton. Oke. Yo. Ya. Wonten dawuh. Nggih. Pun duduk lagi. Loh. Ora. Oh iya ta? Iki langgam tak anteni. Nggih. Dibawani mboten? Bawani. Dikancani karo bapakne ora? Karo suami tercinta. Oh, Rasa. engko ora kebagian lho. Ndak ming padu. Ya wis. Cocoke lagi karo Mbak Ika. Oh, Oh. kok kabeh-kabeh kakak Ika iki. Mbuh iki. Kok karo Bu Pras barang ya cocok kok. Enggak. Nggih. Nggih. Kiraku pijer krungu semaya eling yen tak enteni kledang
terima kasih banyak. Sama-sama. Iki kontrak emang 2 jam kok sawerannya tambah loro ya. Alhamdulillah. Telu deng malahan iki. Iki nganu angenteni mau Mbak Elisa. Ayo iki angenteni aku ya Wan iki. Monggo di spoti ya. Ya. Sugeng dalu. Jos, hari ini ngerti lah streamingnya tembus piro? Berapa? 6.000. Wah, Nara. 6.000. Gading ya, ora bakal sakmono elok tenan ya. 2 channel 6.000. Lah sesuk kapan nih pertanyaannya sesuk Lemayang kapan meneh ngono lho. Nah, kuwi. Ha ya ditunggu-tunggu. Ayo sing dong anu gek nanggap dek gading iki lho wah jan elok tenan. Aku melu bombong ya sabutane ya jos. Saiki wis glelenge ya wis entuk ya. Kayak Ki Kezuan kuwi lho dadine iki utamakan gleleng dulu. Heeh. Utamakan gleleng. Hasilnya carry. Sing penting utamakan gleleng dulu. Piye lek Cak Bagus aku kon apa mau? Jungkir balik. Jungkir balik ya seneng aku. Anu nembang angenteni. Nembang angenteni karya Kinarto Sabdo. Ki Mantep Sudarsono. Ya. Mau sing Kinarto Sabdo Mbak Ayu ya. Okay. Terus ini infonya kapan Pak Geter yang untuk apa? Dalam waktu dekat untuk pagelaran wayang, untuk kita menggalang dana bagi korban erupsi. Jadi yang pada nabung-nabung dulu, besok ketika digelar ayo kita donasikan sebanyak-banyaknya. Bersama Warga Laras Klasik. Yeah. Niki anjing nggih bawa napa mboten? Manut. Rasa wae yo. 2 jam to. Pamundutane akeh to? Oke iki. Iya. Guys, masih ada Mbak Agnes, masih ada Simbah Pras. Toh? Ngono. Ya. Langsung ya tak nyanyikan ya. Nggih, nggo. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mundune wahya janji bertahan sesumipan sruning kalbu duhku semua pujanku
Mas Kadek tolong dibaca tadi ada tulisannya kayaknya kudu diseragenke ya, ketoke ya. Angen tenine ada 2, apa ya maaf ya ditulis sih soalnya. 2 kali, toh yang diseragenke. Digarap kecul kendangan seragenan. Nah, berarti engko gumiak ya yang kedua. Oke. Engko karo ngakak le ngendak. Piye Mas? Sini. Oh iya. Mas Dodo iki obat patune pengen jadil meneh. Alah. Kayane ngene-ngene. Gledang-gledang kae teko pranyata janjine tetan citra melet bisa seumpama aja lali Tina